garwanipun Kakang wong ayu Gondowati. Atmaja paduka mijil pawestri. Ayune kaya mengkene tan perbeda, malah kapara ngungkuli ibune. Sineksen jagat sak isine. Keblat papat isining rina wengi tak paringi tetenger Sri Kandi. Gatos ingkang pundi? Ngene ya Sang Prabu, aku banget nderek mangayu bagya marang miyose putrimu. Ya kuwi sing wis mbok paringi tetenger Sri Kandi. Inggih. Minangka wujud katresnanku marang atmajamu Sri Kandi, aku titip kalung kembang. Kalung kembang uncen-uncen ingkang manca warna iki tak paringake marang sira. Kembang iki ora bisa alum selawase Sang Prabu. Lho. Lan sumurupa, sapa wae ingkang kekalung kembang iki besok mesti bakal unggul yudane jroning pabaratan gedhe. Kasektene bakal bisa ngalahke Brahmacari linuwe, yaiku Sang Mahatma Bisma. Lho. Maneh tak baleni ucapku, aku ora kepengin nabok nyilih tangan males marang Sang Bisma kanthi cara kalung iki. Lugune aku mung kepengin paring daya luwih marang putrimu Sri Kandi. Ya kanthi kalung kembang iki Sri Kandi bakal ngungkuli kasektene Sang Dewa Brata. Nyuwun pangapunten. Tetep kemawon kula mboten badhe nampi. Awit kula ajrih menawi anak kula benjang katut kasempyok. Inggih menika kasempyok perkawis paduka kalian Kakang Bisma. Sapandurat raos kula lajeng emut kula jejering tiyang sepuh Kusuma Dewi pila nyuwun pangapunten. Pitados margi pepadang ing gesang kula. Satemah kula saged manggih nirwana. Ing mangke Sang Dewi sawetawis lumampah ing saban hari anglangkungi kang gapura. Ya gene kalung kembang iki ora tau alum. Mongko tansah sementel ning gapura iki duh dewa. Sekar menika menapa cangkriman tumraping jagat Pancala miwah pribadi kula.
Niran padha kadang ayu taya wang-wane Sri Kandi ngono kuno wingi sore iki tak kon genteni aku kok ora gelem kula namung trampil kemawon nanging mboten saged guneman genteni aku kok ora gelem kula namung trampil kemawon nanging mboten saged guneman. Gendhewa wis dicekel. Tak warai manah sing dhuwur. Carane ngene iki. Nggih, wis tak kendhawuh. Tak pasange nggon gendhewa ya. Inggih. Mentang Kandewa Debya iku lurinokmi kadeng paryanyo kumuning Kang Trisula bangga menyang ratu popali laing ratu kowe gawe gegere wong sak negara dasare negara Pancala saiki lagi dikepung ratu sewu negara lan si Jungkung Mardiya ingkang garwane Yayi Janaka nadyan ketoke mung sarwa nrima lan meneng luhuring akasa kena winatara jroning segara kena dijajaki atine wong sapa sing ero ketoke sembadra nyawang kue panan wong loro ya mung klecem-klecem ning atine mesti lara. Atine mesti sakit. Wong wadon ngendi sing ora lara atine Sri Kandi. Siade ora krasa nek wektu sing kaya ngene iki nempuh bebasan kemladehan ngajak sempal kemadoh kula nyuwun pangapunten nanging tekad kula meguru manah kula wae inggih labet anggen kula badhe ngadepi Ratu Jungkung Mardiya mewah raja sewu negari ingkang sampun ngepung negari Pancala. Jiwa raga kula badhe kula damel korban mulih kuncaraning nusa bangsa wiwah negari. Saged dados Prabu ing negari Pancala Kakang Mbok.
Sugong. Anggere ningkring nggon kereta ngono ki mesti nesu kok. Ning ndro kereta ki ada. Lah kuwi kereta perang kok. Lah benike ning nggon kereta gerbong ditutup nang jero to. Karo utak-utik mbuh ngubungi sapa? Ayo bagyalan mulya kula nyuwun pamit, Guru. Oh. Isih ana kawruh wigating sing kudu tak paringake menyang kowe. Nanging kena ngopo? Paripaksa kowe kudu bali menyang Pancala Srikandi. Inggih kula nyuwun pangapunten paduka sampun mireng piyambak. Saking dawuh kereta iki apik apa ora? Inggih tak wenehke kowe. Kaya nggonku marai mbiyen kae carane ngolah turangga kang ngerek kreta sinambi ngendhong jemparing lan nggawa gendhewa. Apa dene manah Srikandi? Atuban ngaturaken panuwun. Ben didherekake prajurit wanita. Patobat kanggo kanthine lakumu. Keluwi amunge dapi-dapi Wara Srikandi. Sira pantes dadi mustikaning putri. Gendang Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kincanging alit risang mawe kandrung. Wah, iki bulak ngentrak-entrak wong wedok nunggang kereta ayune ora jamak. Kowe sapa? Wah, apa bangsaning Widodari. Widodari, Widosari. Munggah gonjang seret. Sapa kowe? Batu-batu. Luwih dhisik kowe ngaku, aku Patih Jaya Sudarga. Gelem tak pek bojo ya, wah ayune. Putra Dolo. Kapan aku duwe bojo wong iki? Piye? Ora ujar ora kaul, arep janggrungan seneng-seneng. 40 dina, 40 bengi nanggap Sambaya. Tenanan sampean. Tenanan, wah wong ayune kaya ngene. Manuta wong ayu. Ngatos-atos. Ora melek mripatmu. Kowe Jaya Sudarga saka ngendi? Saking Paranggubarja. Kesete Gustiku Prabu Jungkong Mardeya. Melek mripatmu iki Dewi Wara Srikandi. Lho. Oh. Waduh. Gusti ayo nyuwun pangapunten. Ayo PN. Gustimu wae ora tak tampa panglamare aja meneh dapurmu. Nyuwun pangapunten Gusti ayu kula boyong kunjuk ratu Gusti kula. Sepisan mau ping pindho mosak terus ora gelem. Kowe bali yo. Aja ngepung negara Pancaletna. Oh nuwun sewu. Kula dipun kanteni Purbawasesa. Wah. Pripun piye? Wong wedok kok tangane kaya wesi lho. Ngantem pisan Pak pleng lho moncret. Weh, dadi atur mawon. Panengah Pandhawa, pancen kuwi sing gak dalem.
Wah! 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 Oh! Wah! Wah! Durna sampun manjing salebeting tamu aosaken babakan ingkang kirang prayogi nggih. Oh. Loh. Oh. Oh, Janaka. Senjata nenggala iki. Kumbi Baladewa kakangku kageng aku kowe sing merjaya adikku lanang serik atimu Janaka ngleboni sayembara Pancala arep entuk Srikandhi kowe semelang adimu wedok diwayuh kowe nganti tega karo adikku aja takon dosamu. Ning kula manggihaken Ndara Janaka seda sacerakipun Kunarpa Ndara Janaka niku wonten senjata nenggala niku kula mboten pangling nggih niku nenggala. Sampun kuwatos Janaka kowe tangi ya. Ya aja ngono to, Gong. Aku kok ora mateni. Koko Prabu Kalawa wonten pundi? Aku turu, aku keturun. Ratu kok keturun. Bathara Wisnu kowe kudu ngandel. Aku ora mateni, aku gur turu kok. Nek kaya bocah kowe. Koko Prabu menika dipun asta rumiyin. Waduh, lajeng kados pundi? Janaka kowe mau piye? Aku tetep ora grima. Yen aku ketiban tinjaba ya ora penak atiku. Arep pusaka nenggala bali ana ngepek-epek Baladewa nanging atine Pandhawa nganti besok kowe mesti ngira yen to Baladewa tau mateni Janaka ngono. Kudu digoleki, diupres. Iki mesti ana menungsa jajalanat sing nyolong pusakane Ratu Mandura. Go kluruk iki Bajirut. Wah, wis. Kurang ajar aku nek kecekel dadi opo. Rayoli Supala kowe sing mapan ana taman kene. Aduh Prabu Baladewa, aja caco. Ayo kakeng aku. Orang aku jojoh nenggala pedhot gulumu. Aduh sinuwun, kula nyuwun gesang sinuwun. Ya, kowe Supala. Waduh, inggih kula pun
Supala. Kakek ngaku. Orang ngaku tak pedhot gulung aku nenggala saiki. Inggih. Kula nyuwun pangapunten sinuwun. Pisan malih. Waleh menapa? Rikala tengah dalu kula manjing nginggiling taman Merakaca ing pengangkah badhe nyidra para Srikandi. Nanging boten weruh sangkaning bilahi kula kenging daya pangaribawa tengah ngebruk wonten ing siti. Kula dereng ngertos menapa sababipun dene kula dawah. Saking bingunging manah kula lajeng mlampah mrika mriki. Dumadakan kula sumerep Prabu Baladewa nedheng sare. Nanging pusaka nenggala medal saking epek-epekipun tanpa taha-taha. Nenggala kula pendhet. Lajeng kula beta dhateng papan pernahipun anggen kula dawah kala wau. Awit kula jubriya menapa ingkang ngandhalari kula gumebruk wonten ing siti. Sareng cetha pamawas kula jebul Raden Janaka nedheng meleng semedi. Sepinten to kageting manah kula jebul wonten pangaribawa ingkang medal saking sariranipun Raden Janaka. Prabawa kala wau sumarambah saindenging taman. Kula ngantos kami tenggengen ningali taman Merakaca ingkang sekawit geseng nalika menika pulih dados endah. Raos kula kados ngimpi. Dados cetranipun ingkang saged mbangun taman Merakaca sarana cipta menika Raden Janaka. Banjur mbok pateni. Nggih. Awit jubriya manah kula menawi mboten dangu malih Srikandi tartamtu dados bojonipun Janaka mila pusaka kagunganipun Prabu Baladewa kala wau kula anggih njojoh dadanipun Raden Permati. Ika sang mustikaning putri tartamtu ing damel pepadang. Sira pamong sejati. Jatine dewa utama kang ejawantah nuntun lakuning titah kaya Srikandi. Aku ngaturake panuwun ya Kyai nggih sami-sami. Kula ngetutke lelampahan iku lak wiwit sonten mawon. Ngantek diterus-teruske. Karep kula genepi laku ndika. Iya Kyai. Pun mboten sisah. Bisa-bisa piwulange Raden Janaka ing babagan kawruh apa wae. Bab lumadi ning paprangan aku bakal nindakake Kyai syukur niku sing kula jaluk. Koko Prabu jejering senopati magut payudan saking nagari Ngastina jebul Kanjeng Hyang Talkanda Sang Mahatma Bisma. Nadyanto sampun anjalari sedanipun Kanjeng Hyang Seta, Kanjeng Hyang Utara menapa dene Kanjeng Hyang Wratsangka. Nanging kula mundur saking pabaratan boten kedugi. Mulat lekasipun Kanjeng Hyang Yah mene kok nangis. Liyane meneng kok nangis. Sing duwe gawe iki jagat dudu Pandhawa. Kula sampun asring mireng. Menika mangke Koko Prabu mesti badhe paring dawuh menawi Bratayuda menika perang suci. Kula sampun asring mireng. Wong arep mejang kok mbok bedhek iki piye? Menika papane ngunduh sapa utang bakal nyaur sapa.
Koko Prabu Sri Kandi mangayun. Yayi Wara Sri Kandi. Ana wigati apa, Yayi? Sri Kandi. Kowe aja ngajak aku perang. Wong urung guneman apa-apa kok sing lanang wis ngono iki lho. Kok wis nyegati lho. Sing ngajak gelut kowe ya sapa? Nek ora gelem perang karo mbahmu ya wis. Ora nek wong ngakon kok. Ora ya ngono to. Nggih. Budet wae. Kaya wong ajaran. Para Kadang Pandhawa, kula aturi lenggah semene sekeca kalenggan senopati kula suwun Koko Prabu. Kok maksud kowe aja mati yen mbok mati to di karepe Yayi Sri Kandi iki saka karepmu nanging Senopati Kurawa Kanjeng Hyang Mahatma Bisma. Nggih, kula sampun ngertos Koko Prabu. Siadi ora wedi Sri Kandi. Kula mboten ajrih babar pisan Koko Prabu. Tandane siadi ora wedi. Kesagetan kula ingkang maringi Pangeran Janaka kejawi menika. Oleh kalung apik sing ngeki wong lanang endi? Sri Kandi kok duwe kalung apik men sing ngeki lanangan ngendi lho. Malah ora genah Petri. Kula mboten mangertos nanging sang-sangan Puspita menika cumantel wonten ing Gapura Pantala. Janaka Mundura Sri Kandi Ridho mawar mangawa wedok kok kaya ngono. Wah, Sri Kandi. Sri Kandi ngedap-edapi mbebayani Sri Kandi. Panahe kemrutuk kaya grimis. Minggir. Do mati kabeh iku. Wah. Jane awak mami aja kaya yayam mbok urip meneh. Oh iya engko iki paduka paling pangapunten
Ambo. Jroning paprangan Tegal Guru. Aku kaya wis mlumpruk otot bebayuku. Siadi teko pati ingkang anjalaripun Kakang Ambo. Kanjeng Hyang Talkondo, kula aturi mas maosaken ingkang sayetos kula ingkang wayah Pancala pun Wara Srikandhi. Kanjeng Hyang Paduka Senopati Agung Negari Ngastina, monggo kula dherekaken mangun Bandayuda Kanthi. Oh. Mundura. Kowe aja dadi banten. Srikandhi Mundura. Aku tak netepi darmaning uripku dhewe. Nanging kowe Mundura ya, Nduk. Mboten ya. Kula aturi mas paosaken ingkang sayetos dhateng para Srikandhi. Badono